diajarkan mental kulino. Kene kuno para pedek sing nyolong ya. Ingat Mas, kejahatan itu bisa terjadi bukan hanya karena niat pelakunya, tapi juga karena adanya kesempatan. Waspadalah, waspadalah. Ya kenapa turun? Mas Momon, Mas, gantari toh Mas, melek toh Mas. Apa? Kan bapak Apa? latar buri. Bapakmu terang di latar buri. Jane yang duwe Mas. Lah kau utang aku. Lah dute atusan ewu. Terus kon latar buri 10.000 ning sampean Mas. Ya Mas, gak kangen lho. Bisa utang. Lah kok nemban? Kan butuhku mau temban. Jumlah loro. Tapi turu Mas Momon. Apa digawe turu terus kowe? Indang mangkat kok malah. Matur nuwun nggih Mas. Tak dongake muga-muga mimpimu ningkatan. Delok Piala Dunia. Terus kayak foto karo unta. Ya kenapa turun? Ngomong karo Mintuli. Jan kebangetan tenan kok. Sing nyepelekke wong tuwa tenanan. Lho. Lah dek dalu napa mboten sios turu mriki ta, Bu? Padahal sore tak parani lho, Kang. Ya meksa rarene karepe piye ngono lho cacah kuwi. Lah jenengan wingi rak wis tak omongi to, wis tak kei solusi. Ben ora kesepian nonton Piala Dunia wae. Lah jarimu Piala Dunia iki ora enek nankatsu. Lah Frida Van ya ora enek, ning nyatane kula ya nonton Piala Dunia. Kok sepi meneh do nendi? Loh, mah dikunci toh? Halo, Bra? Kene bile? Jinten warung iki. Jalan. Arep tuku apa? Wifi. Iya tuh sih, jangan cepet. TV? Mboten kok, Mi. Kowe bali osik to, Le. Iki lawange bukaan sik. Oh, nggih. Sorry, Bu. Lakon apa to, Ron? Loh, tekomu kapan nih? Lagi wae. Sampai ini kok ngendi to, Bi? Iki mau golek tempe. Wah, ngerti wong ngono aku ora tuku tempe iki mau. Lho, gelo aku tuku tahu baru tempe iki mau. Ayo ora apa-apa to. Iki aku tuku tempe iki omong arep nang eksperimen kok. Eksperimen apa? Ini kan aku sempat dipeseni gorengan karo Bu Siti. Gandeng urung oleh inspirasi, jadi ya batal. Lah, wong goreng tempe udah dadak nganggo inspirasi lho sampean iki. Loh, ya kudu nganggo inspirasi no. Pengen gue ora sekedar tempe goreng. Lah nek ora tempe goreng iki terus tempe sing kepiye? Ya sing tematik, turne iki artistik ngono lho, Mi. Wis maem, Le.
Ampun kok. Oh, jajan ten sekolahan. Tenang, Ndra. Hari iki tak gaweke lawuh sing spesial. Dadi tenan ora? Ya tenan to. Le, engko simpenan ning kulkas yo, Le. Mami tak leren sik. Wah, elok tenan. Tematik tur artistik, Ndra. Ndra, Napa? iki lho, Napa pun dadi? very art. Ini ya. Ya, Iki enak ora? ayo dicicipi sik to. Gimana? Very good ya. Oke. Le, Piala Dunia ngene iki kowe jago apa, Le? Timnas nih. Wah. Ya ora enek wong timnas kowe ora lolos kok. Kan aku fanatik timnas to, Pak. Bapakku ya fanatik karo timnas. Nek Piala Dunia ngene iki jago negara sing melu Piala Dunia. Kene cah nasionalis kok. Nek ora timnas, ora. Nek bapakku ya seneng. Nek Piala Dunia ngene iki jagone bapak Argentina ora timnas. Kok timnas ora melu Piala Dunia sebab apa to, Pak? Nggone ora mot. Tenan po ora. Ya tenan to, ngene lho Le. Nek timnas kuwi melu otomatis supportere sak Indonesia iki budal ning Qatar kono. Nggone ya ora mot. Takon apa to iki, Kang? Gancang piye to? Kek iki kelakon apa tarun ngono lho. Wis to, ngono terusan, gatok to. Enak. Niki entuk inspirasi saking pundi to? Iki olehku inspirasi iki saka timnas Ghana. Kok saged? Lah kan aku melu arisan bal-balan. Pernah oleh kuwi pas Ghana. Lah kok niki bintang. Timnas Ghana kuwi julukane iki Black Star. Black kuwi ireng, Star kuwi bintang. Lah niki bintang kok ora ireng. Oh, padune kon gosongke ngono to gen pait. Gen jenenge Papi kuwi ceblok ngono. Ora ngono. Iki nanu terno ngene Bu Siti. Napa niki pesenane Bu Siti? Ya ora. Jane wingi iki kan Bu Siti kan yo pesen. Iki ki mung sebagai pembuktian ngono lho. Nang kono terno kono. Kok dewe pi? Terken jenengan mawon. Kowe kongkonanmu angel. Le Dad. Ini ya. Tanganan. Ada apa ngene, Pak? Hasil karyaku iki tanganan. Wah, elok iki. Elok no. Aja pangan engko. Itu apa to, Pak? Wis to, engko tak kandhani. Nang ngono. Kula diutus kali Pak Dur. Ngeterke tempe niki, Bu. Lho, lah aku ora pesen nih, Le. Anu kok, Bu. Jenengan dikon nyicipi mawon. Nek cocok saged tumbas. Nek boten cocok anggere mawon nyicipi gratis. Wah, kok artistik men to iki. Mang raos keriyen, Bu. Mbok menawa cocok. Enak Dot. Pripun, Bu? Tertarik napa boten? Nek boten kula buta bali nggih, Bu. Tapi Bu Siti didukokke Mbak Minto iki, Le. Lho, jek akeh. Pun, iki kula buta bali mawon. Sik, Le. Tapi kuwi kok menarik men ya. Pripun, Bu? Nek tak teteno piye, Le? Waduh, ditete. Iki to, tak ijole kuwi, mengko Bu Siti tambah duit ora apa-apa. Kowe ngomong padha sik ya. Cek jane iki lakon apa to siji tempe kok ditete. Dot. Gek iki lakon apa to, Ron? Ngono. Wong panganan arep ditete,
Kopi tontai wae lho. Bu Siti bacot ditumbaske tempe karo Mbak Mintul lho, Pak. Berarti jar ditete karo sing dituku Mintul kuwi. Gitu, Pak. Wah, ora jalan no. Yang tempe iki regane 10.000 lho. Masa harus ditete? Terserah jenengan mawon to, Pak. Wong kula mau nyampe ke ngendikane Bu Siti kok. Ya tak genake dhewe weh. Pak. Lah otak kula pundi? Kula dereng nyicipi lho. Nyonya. Jane iki lakon apa to, Dul? Golek tempe sak emplokan nek kosone kaya ngene. Engko bengi kuwi to. Piala Duniane sing main Argentina karo Polandia. Kowe jago ngendi? Ra jago. Sing main dudu timnas kok. Diwasar tak jak totoan. Fotoane apa? Ya duit no. Gah, dosa. Wes nek lu totoane apa? Es jus pe. Oh iya, tadi Bapak Argentina kowe Polandia lho ya. Wah, yo pinteran bapak no. Aku ae sing Argentina, bapak Polandia. Ya ora iso. Wong jagone bapak kowe Argentina kok milih Polandia. Mah, Argentina enek Messi yo, genah menang. Lah Polandia ya enek Lewandowski lho, Le. Tur ngene lho. Kowe kan fanatik timnas. Ya bungane apa? Ini lho, Polandia kae. Benderane rak putih karo abang. Kan meh padha karo Indonesia. Ayo nyambung sana. Tapi tetep ra masuk. Oh, apa ngene wae? Bapak Argentina, kowe tetep Polandia, takur setengah piye? Mah, aku wae sing Argentina, bapak Polandia tak pur siji. Takur siji setengah, Tak pur loro. takur loro setengah. Deal. Pur loro setengah lho. Ya, dadi no. Waduh. Pur loro setengah aku kudu skor 3 no. Iki lakon apa to, Ron? Keblondrok paijo iki. Aku kok blangkemen ya, Bu. Iya, Pak. Hawane pengen ngemil ngono ya. Tak tuku cikis ya, Bu. Aku ya dipikir Lah kowe pengen apa? mie ayam. Ngemil kok mie ayam. Mau pengen kok. Ya ayo mangan bareng sisan wae. Gah. Ojo mie ayam ding, Pak. Kasih toh. Ganti gorengan wae. Diakei mendoane. Ya. Monggo Pak RT. Apa kuwi, Mas? Niki tempe. Dagangan apa arep nang dhewe? Ya dagangan no. Tur anu Pak, artistik. Iya ta? Artistik kita. Nggih. Iki nyicipi gangsa lho. Wah, bentuknya apik men to. Nggih no, niku inspirasi saking tim Ghana Black Star. Bintang kita. Enak itu, Bu. Apa iya, Pak? Ampun iki. Luwe ngene Pak RT mawon. Oh iya enak ih. Mbak niku kula pendute wae. Ngentosi keputusannya Bu Siti. Mergone niki tesih urusan kalian mereka, Bu. Wah, piye no. Anu gak ono sing niki. Oh, ketok no. Dipun batak mereka nggih. Ngomong tempe ajeng ditete to, Bu. Kula niku jane nggih seneng Mas Dul. Nanging kula pun kadung ditukokne Mintul le. Nek asal nggih tak tete Mas Dul. Nek mboten asal nggih pun mboten cah wae. Lah sing ajeng tinggi tete niku pundi? Lah niki lho. Pripun gelem ora? Lah jenengan wanita mbok pinten?
Lah tempene jenengane regane pira? Nah niki niku 10.000. Nek kula tambah 5.000 pripun? Oh, ora jalan no. Ya pun, nek 8.000. Wah, ya ora jalan no. Lah wong tempeku ki jek 10 lho. Nek aku tombok 8.000, berarti tempeku kudu dirego 2.000 to, Pak Dul. Nah, tempene jenengan iki alah. Tempe mboten artistik ngeten no. Mula niki murah ngeten lho. Wis kene wae Mas Dul. Nek gelem aku tombok 7.000, ora gelem ya wis kene. Niki ndawahi jane pun arep digelemi karo Pak RT lho. Ning kula emoh. Mergone kula pun gawe kecewa jenengan. Kecewa meneh nek tempene sampean ki ora oleh tak tete. Pripun kok? Go. Tusuk 3.000. Boten kathah jujur niku, Bu. Malah mosok to Mas Dul digoleki sik to. Ya, apa kan delok yang ngiyip. Ya, Lah kok 2.000? Berarti aku ora tombok 7.000 ki dadine tombokku 8.000 Mas Dul. alah gur ngalah 1.000 nebu, Bu dadak rame lho. Iki lakon apa to, Dul? Lakone tempe, Ron. Lakone tempe, Ron. Lakone tempe. Asane ora kaya mau ya, Bu. Lho Pak. Terus rada gosong, kayak kaya tempe daur ulang ngono ya.